dadi ngene kumel banget iki apa payu iki. Wah, penukaran uang baru. Tukar uang baru. Pirang bendel, Lek? 5.000. Heh? 5.000 bendel? Ya ijo lho ning bank kono. Wong kene partai kecil kok. Iki lho ijol iki lho, 5.000 iki lho. Maksudnya? Iki ijolono duit anyar. Wah, ya ora iso no, Lek. Lho kok ora iso piye? Ya ora iso nek mung sak ler ngene iki. Berarti jasa penukaran uang baru iki tulisannya hoak no. Lek, jasa penukaran uang baru ning kene iki minimalis 100.000. Ah sing ngartai ijol ki gori kita. Mas, ora iso. Ya sok meneh iki tulisane gantinen. Jasa penukaran uang baru 100.000 ngono. Dadi kene gara kepace. Wong nek ora ngerti sistem ya ngono kuwi ya. Loh, Prek. Tekamu kapan? Lagi wae, Dul. Kowe gelem pete iki ra? Moh, ora ndedet aku. Ora takon tuku. Tak kei. Oh, nek mbok kae yo gelem. Dek bengi aku ngimpi apa ya? Wong ngebejo ora kaya aku. Rek. Gelem duit ora? Yo gelem no. Orang gila yang tak mau duit. Oke. Ya. Saya matur nuwun. Ya, Kang. Ya. Wah. Jan. Iki piye to, Dul iki? Tak kei pete ayu-ayu. Aku kei duit ora teko ngene iki piye to karepe iki? Alah. Badhe teng pundi, Pak? Arep nyekar. Oh, nyekar. Sik, Mas. Ya, iki nggih bakdan. Ya omong sanane, ya Lek Dul. Kayak ngimpi apa aku ndek bengi. Matur suwun nggih, Pak nggih. Bareng. Iya. Iki amplope kuwi to, Bu, apa ora apik didungke nek pas bakdo wae to. Karep kuwi sing sok bakdo iki sing amplop pecah cilik wae lho, Pak. Sing dienggo wong tuwa iki saiki wae ben iso nggo nambah blonjo lebaran. Oh ya, ngono yo luwih becik. Tur nehi ben ra ribet lho, Pak. Wis ngelungke bapake, ngelungke anake, kan repot. Nderek langkung sinuwun. Mas Jilit, Napa, Bu? niki pitrae saka aku karo Pak RT. Niki tak caoske saiki wae. Dadi sok bakdo aku ora medhom lho ya. Matur nuwun sangat, Bu. Wah, Jan. Ngimpi apa to aku iki? Bejo kok bertubi-tubi. Matur suwun bareng. Jane iki anakku nendi to yo. Ning tongkrongan ora enek. Leren-leren sik. Ya. Penukaran duit. Pak, Bu. Mbak. Pak, Bu. Mbak. Pak Supri. Masak kenapa, Pak? Anu, niki sing jasa penukaran uang baru niki sinten nggih? Kula. Ngeten nik ajeng ijol. Niki tok. Ah nggih no. Lah sing elek mung iki, liyane nggih niku pun anyar-anyari, Mbak. Wah, mboten saged to, Pak. Nek kula sak lembar ngoten niku. Lho, kok ora iso piye to? Lho, niki nggih senajan elek, masuk elek kaya sampean. Niki enten tanda tangane gubernur BI lho, Mbak. Ngeten lho, Pak. Sisteme penukaran uang baru teng mriki
niku minimalis 100.000. Lah nek gur sak lembar konten niku nggih mboten saged. Nek ngono, tulisane iki diganti. Jasa penukaran uang baru 100.000. Ngono. Oh alah, iki yo tunggale dul kempul iki, ra mudeng sistem. Kayak isine piro iki? Sing senenge rezekine Bapak Soleh iki wis ngene iki, ya ta? Loh. Kok kumemen iki? Kayak papayu iki. Iki mbiyene sing duwe duit iki mesti ora duwe dompet, ya ta? Diuwal-uwal, ya ta? Diuwal-uwal. Terus dislembetke nang kelek ngene iki. Mesti iki. Loh, lah tenan to, ambune kok rengus yo ngene iki. Is. Apa meneh? Ijo dit. Nah, Lah kok ali kok ngene to, Lek? kuwi yen ra elek, ya ora mungkin tak ijolke to, Is. Gek lepek kaya ngene. Semua aku. Iki masih elek kaya kowe. Ning iki asli, Is. Ki tontonan. Tanda tangane Gubernur Bank Indonesia. Nyo. Ya wis, arep dijelke 5.000-an apa 2.000-an ki. Yo 5.000-an wae. Nyo. Ijol ki 100.000 lho, Is. Kok gur 9.5 tok piye? Lah iya, nyatak potong 5.000 dienggo biaya administrasi, Lek. Wah, iki jojo akal-akalanmu iki, Is. Ora oleh ngono ki, Is. Dosa. Kowe anu to? Apa jenenge? Nganake duit to? Ini lho, Lek. Tak jelaske ya, Lek. Lehku ijol duit anyar-anyar iki. Iki ning bank gede kono kae lho. Lah, lehku ijol kuwi numpak angkot. Lah, numpak angkot ki bayar apa ora? Ya bayar. Lah, lehku nunggu ki wis berjam-jam. Lah nek tak potong 5.000 dienggo biaya administrasi. Ku lak padha wae tak nggo ganti ijol ongkos numpak angkot mau to, Lek. Oh iya ya. Nek sampean wegah dipotong 5.000 ya ijol dhewe ning kono. Apa ya cukup 5.000 dienggo bensin. Walah, nang ndi kok ketemu kowe to dul. Kowe iki kok ngene sapa? Arek kuwi golek anakku. Rene. Is. Iki kan ra genep 100. Nah to. Terus nek iki mbok genepi 5.000, kan dadine 100. Jadi iki genep ono. Terus kowe tak kei duit 5.000 dienggo biaya administrasine iso ora? Ya ora apa-apa, Lek. Sing penting biaya administrasinya 5.000. Oke, ndi kene. Yo, Nah, ngene kan pas 100. di biaya administrasinya. Sabar to, iki perlu proses. Bre, Apa? duit sing 5.000 tak kei kowe ndak mesti. Isi. Coba njilih aku. Lagi? Mau tak ijolen kono ra entuk dul. Nang kene. Oh, ngono ya. Ya, iki pinangka administrasi. Lah, sing ditaksile ndak mau Piye? dadi anyar, oke? Oke no Nah, dul. ngene iki jenenge sistem. Wow, sistem. Oke. Alah, jodoh. Ditolak kaya ngopo ya tetep bali ya.